Bye.
Suryo nanging petengeng ngamripatku sinare rembulan nambahi susai atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi.
Maraca.
tresno kaya ngene rasane. Sing tak pikir rumangsa mergo saiki uripe mulya.
ing slirane ora bakal atiku kakewang liyan yen si podangan dudut ati kepranan ora mendung atiku terasa yang dudut tak sanani sempikat pulut kewang liat yena si podangan dudut ati kepranan ora mendung atiku terasa ya tutrung tak sanani sempikat pulute mendung koran lah.
sajane atiku sih turut tega tinggal ke seliramu bocah sih manis nanging legono rasa ning atiku amarga seliramu isih ngudi ilmu jajane hatiku koyo diiris ninggalke seliramu bocah sing manis pacitan medhiyun saksi tresnaku enggal bali wong ayu kowe tak tunggu pacitan medhiyun lewat selaun tak ubengi tanpa duwe rasa ketut iya mengkono tresnaku ramunggah mudhun ora kaya dalan pacitan medhiyun pacitan medhiyun lewat josari ninggal janji nanti tekane saiki mulo kabeh ayo podo memuji muga-muga Gusti enggal ngijabahi. Thank you, thank you, thank you.